serbuk iki kok babar pisan ora ana parungan sing teko ning papan kene kejaba aku karo kabar iki mung kabar kasunyatan apa kabar Om Broworo iki kabeh mau aku durung ngerti. Ayo sing anjalo. Dolan ati-ati. Gon iki gumun mergo meli-meli simmer mari simmer ngene iki lho aku tau kuwi nek kowe iki nang Kalimantan golek emas kok ngene kok gumun aja gumun piye aja gumun aku ning Kalimantan golek emas lah kok ngene wae kok gumun kurang oh makane aku golek ngene wong kare yo wis pateni wong gancuk Kursi, Lur, piye? Kabar sing tak tangka malah kaporo aku nampa dawuh ngersane Kanjeng Adipati Gedya Ngalih ya ana ing Trenggalek. Gunung Serbuk iki ana sing mandhegani keju begal sak panunggalane. Apa kabar karo kowe iki? Kowe iki takon larang. Yo, tak pancen takon. Yo wis. Ora tak sae. Aku sing dadi ketumbule karo tak. Yen ngono ra kumpul kabar Broworo malah kabar kasingatan. Yo, tegaku ning papan kene iki Gunung Serbuk. Aku bakal ngelingake karo kowe. Lho. Sik to, Mas. Ora bentuk kok elingno. Iya lek iku lek Pak. Apa sing perlu dielingno iki mung cukup wong sing butuh stres. Ora lali nek ngono Mas Boy. Sopo? Pak Boy. Apa bener sak dombolanmu iki kowe iki seneng begal rayak ngeju sak panunggalane wong angger liwat Gunung Serbuk ini mbok cegat mbok jaluk bondo donyane iku yen wong nggawa bondo donya tak ora yo Mas iki sing seneng jaluk bondo donya yo iki lah iki sing seneng begal iki sing seneng rampok lah iki mau ono meneh kowe apa kowe wadon liwat kene nek ora nganggo bondo donya nek wong iki ayu diprawoso iki tenan apa ora iku seneng aku hobimu browong yo ngono kuwi iki browong yo iki browong ora tarane jebok tarane apa rek aku tane ambek kartone lho kartone bawa kok browong tok nganturan iki wes gimana Mas ono dinamu tinggal kowe bali wae dadi sing mbok karno kowe njaluk bondo donya iya yo tak wenehke yen kowe wakon gelem kowe Yeah.